endi teloku mang parane, Gae. Gae aku mang ape ngedang telo. Kira ditandur bapak. Telurnya ditandur bapak. Lah telo ape didang kok, malah ditanduri weh kok. Ora e. Nek metu godhonge dirambane, Nak. Alah, saiki nandur barang nang jero kamar ya wong gila. Lah yo Wes kok ngono lah kuwi lho delok telo kok kan. Ngono kuwi yo godhonge sing ditanduri. Ya kok, Mas. Tae, mek tae. Ngono kuwi nek nandur telo yo ora. Nek jero kamar iki kaya tae ya ora dugol. Pak, jan. Keluarga loro iki, keluarga loro. Gak nandur kono, Kak. Kono, Kak. Ora joe, kok aku ora e. Oh. Pak, baju kuwi telone aku engko. Lah, ayo tuku ana, aku wis ngokon. Gah, wega. Mesti lemu iki. Heeh. Takne api kok. Heeh, tae iki tae kaya. Nang, pacul pisan lho. Nek Ora ngono tukul malah no sing tandur telone kok ora godhonge kok. nek godhonge kuwi wis gak modern. Moderne malah telo. Modern e. Ya nandur ning kamar gaure ndandiri keti kuwi telone kuwi apa tak jual.